aku mau curhat. Curhat tuh gar curhat gar ya omong. Anak aku sih mau keluar tapi nikah sesuk kuwi. Terus? Nah aku dikon buku ki kon kudu teko. Padahal kan sesuk cek mlebu. Aku ra iso cuti, cuti ku entek. Entek yang goreng neh. Mending aku goreng. Terus piye? Nah aku ki golek solusi. Ya carane gen aku iso rono. Ya kowe penting kudu ben iso nekani nikahe ponakanmu ngono. Pas nikahane dhek kowe kudu ana ngono. Ya ngene. Apa jenenge ponakanmu kuwi kon nikah ning kantor wae. Dadi kan kowe nikahne ngene iki. Kantor ngene iki. Dadi kira perlu izin ora masuk. Nek nikahane ning kene mesake ning laden. Main juga Purwokerto, masuk ladene gol melaku suka Purwokerto teko Solo mati giro atlet maraton luwe fair apa pangan opo ya naik aku yang mana yang dikit naik cek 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 Tony Karo Cepi ya tak kita lagi bisik-bisik ya apa merencanakan sesuatu. Ora, ngene. Carane gen kowe saya entuk izin kuwi kowe carane ngene. Kowe liwat mlaku. Nang ngene kae. Arepan iki pintu masuk kantor iki. Gua aku kambuli. Ku tak tabrak. Dus, ini kowe loro. Mesti. Wah, kecelakaan, tiba kecelakaan. Akhirnya bayi. Nah. Yeah. Kuwi dudu ide. Ki nyacem aja pembunuhan berencana ngono kuwi. Rawani. Rawani. Tapi kan sakit itu macam-macam, ya. Sakit yang kelihatan dengan yang enggak kelihatan. Lah kuwi pura-pura wae. Engko ning jero kantor ketitik kejang apa-apa. Kan do bingung. Akhirnya iki bawa rumah sakit apa klinik? Heeh, go ning klinik terus kuwi diperiksa. Oh sih kejang-kejang ini. Akhirnya ini perlu istirahat atau perlu apalah. Pokoknya jangan masuk kerja dulu, istirahat dulu. Kayak surat izin. Des! Mbak bosnya wajah, oh. Besok besok menang. Nikahani, pernikahan ini. Menang, iya. Gitu. Cara ini, kue edak-edak lorol lah ini. Ini ya tak, arep berpura-pura sakit tak. Aman, usah ini siasati cacat. Ah, kae iki wong loro ning ndi-ndi mung isine akal bulus. Wis apus-apus kok. Piye? Direncana opo kowe? Ngene wae. Piye? Dikerjani pas meeting. Cocok. Sok pas meeting garapi wae. Wis ya. Ya. Rasakno. Piye? Kita tak larat kok lho kowe. Kejang opo-opo. Klinik. Kayak istirahat izin, istirahat. Gimana anak gelam kok malah senjuk? Gue ide gue aku loh. Lo piye kan gue randai pun langsung menikah. Gimana? Tapi, ya tak pikir-pikir. Aku eman-eman ya, ini orang mlebu kerja ya. Eman-eman be? Ya eman-eman aku ini orang mlebu kerja. Terus kayak, nanti penanganmu? Aku tak nitip sumbangan bayi, aku tak ngomong karo ibuku. Aku ingin jadi karyawan teladan loh. Ya usah ide gimana ya mau ngetes kowe ya. Ngetes kowe ya. Ternyata aku ya pakai ide hapus-hapus ini bekang ngertiin gue ini karyawan teladan. Rasa seneng bolos. Tur jujur, aku seneng. Terima kasih. Aku mau ngetes toh. Terima kasih bayi. Tapi gue ini mencoba sih paling apa banget motivasi aku terus ini solusi aku terus mam yuk aku luwe man sik ya mbak piyayok cantik ya anggun pas namanya anggun mempesona istimewa mbak. Tapi istimewa lagi kalau rumahnya dipasangi wifi. Ya baik. Sman. Ya durung. Nah, durung mangan aku kan ra pengin ngerubah adat.
Ibadat apa? Lu kan adat kan aku mangan sing bayari kowe. Adat. Maksa. Ramangan-manganan are meeting iki. Oh, ya wis. Mari meeting nah. Digoleki lho iki. Wis digoleki lho iki. Hati. Aku luwe banget. Kan sak kantor dek nek meeting aku yo meeting lho. Wah. Oke, ngene ya. Dialogku beda dina. Jadi briefing dina apa, open table dina apa, canvasser dina apa. Oke, paham kabeh? Paham, Pak. Ripun. Lah jarene kan dinane padha. Loh, kenapa? Jare digawe dinane beda. Nyatane kok dinane padha kabeh piye kuwi? Kena beda iki toh. Lah jare briefing dina apa, terus open table dina apa? Padha kabeh nek dina apa nek? Ora, maksudku iki dinane beda. Lah ki mah kabeh dina apa nek? Wah, ora ngono. Lah maksudnya piye? Canvasser dina Senin, open table dina Selasa, ngono lho. Ngono. Loh, kowe ngopo, Cep? Ora weteng, Pak. Ya wis digone ning klinik kono wae, no. Heeh, Pak. His life. Dia itu bohong. Apus, Pak. Padune arep ijin ben iso mangkat jagong. Apus. Orang apus sih, Pak. Sumpah. Halah. Wong loro iki, Pak, padha wae apus kabeh, aja percaya. Bingung apa to? Jarene wegah apus-apus. Ternyata ya gelem no. Mincra-mincri. Gila ora weteng tenan ya to. Wis kono ana. Wis bubar wae, ayo wis mlaku canvasser, apus-apus. Ayo, Pak. Apus. Mataku ki loro urung sarapan yo. Asam lambungku munggah.